Wecan Bilai kanggo kang nampik Gusti. Panglimbang 5 menit dina Selasa paing tanggal 14 Juli taun 2026. Kapethik saka Injil Matius bab 11 ayat 20 tekan ayat 24. Ing donya iki lumaku hukum alam sapa gawe nganggo. Sapa kang tumindak becik bakal winales kabecikan. Sapa kang tumindak ala bakal winales bilai. Menawa ora dumadi ing donya, ya ing alam kalanggengan. Hukum alam ing cecala kang kawecakake Gusti Yesus marang sawetara kutha ing Israel. Kutha-kutha mau kanugrahan menangi rawuhe Sang Juru Slamet ing jagat, Gusti Yesus. Nanging ora padha nanggapi. Kepara malah padha nampik. Korasip kang manut para ahli kapanggonan Kampung Kana, papan Gusti Yesus yasa pangiram-iram banyu dadi anggur. Penduduke ora padha martobat. Kapernaum, papan maneka pangiram-iram dalam Gusti dumadi, uga ora akeh kang padha martobat. Kabegjan kang pindho ing ngangkat menyang langit alias wis ngalami tentrem ing swarga ing donya bakal jinabel ginanti karekasaning neraka. Semono uga karo Betsaida. Satemene saka kutha Betsaida pinilih warga kang unju, Santo Petrus lan Santo Andreas. Nanging saka kutha mau uga ora akeh kang martobat. Wong-wong ing kutha mau amung kandhek ing gumun lan sengsem. Nanging ati nuranine ora kasil ndudut kanggo dandani pakarti. Kasombongan lan bantating ati ndadekake wong-wong ing kutha-kutha iku nampik Gusti. Nampik Gusti ateges nampik kaslametan. Nampik Gusti ateges kentek katekan bilai utawa cilaka. Gusti Yesus banjur bandingake wong-wong kutha Korasim, Betsaida lan Kapernaum karo wong-wong ing kutha punjering kadurakan, Tirus lan Sidon. Kaya dene penduduk Niniwe padha martobat krungu sesora Yunus, kaya mengkono uga penduduk ing kutha Tirus lan Sidon. Gusti Yesus yakin menawa panjenengane rawuh ing kutha-kutha mau dek jaman semono, kutha-kutha mau ora nganti kabesem geni. Para tresna pelem kinasih, satemene pangeram-aram dalem Gusti isih dumadi ing jaman saiki, ing wektu iki, kepara ing detik iki. Apa panjenengane isa sumurup sarta mratelakake rasa syukur jroning pamartobat lan tumindak kang migunani lan nggawa owah-owahan marang kahanan kang luwih becik. Iman menawa wecan bilai Gusti tumempuh ing awake dhewe. Suwawi sami munjuk, kunjung asma dalam Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus kawula munjuk sembah nuwun awit penget bilai ingkang badhe tumempuh dumateng sinten kemawon ingkang nampik panjenengan. Mugi kawula mboten nampik panjenengan kanthi menapa kemawon saengga kawula mboten kedugen bilai. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra tuwin Yang Roh Suci kados sing mula buka sakmenika sarta ing saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin.